Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku karo mlaku ya, guys. Aku mau lembur turu. Terus iki mau arep cacah kuwi prepare ngeset dekor, guys, kayak tanggal 10. Gak diset saiki kok. Bingung soalnya model terbaru begitu. Oke, guys. Tak ndelok cacah sih. Oke, hari ini mau apa jenenge? Ngeset dekor bersama anak-anak. Wis, di stok rapi aku. Oke, mau ada gorengan. Gorengannya ada jemblem, pisang goreng. Jemblemnya gak bunder-bunder. Jemblemnya gak bunder, guys. Bisa anu tak meletas ta tetek. Jemblemnya meletas. Nyating bersama Sugi. Ini untuk tanggal 10. Tapi tanggal 8 nih pasang, guys. Untungnya petang. Aku ben gak mancing iki. Wah, mau akeh gambok del ki. Gambok gel. Ini lokasinya. Golek lot jane ki payu lot ki. Angel yang gesang tuh. Angel. Mending golek ngono kae cepet. Ya wong-wong kan golek bengi no. Nyetrum. Oh, nyetrum ngono kae. Nyetrum. Ini lokasinya 8 tapi ini 6 meter, guys. Telepon Peri. Kasing terakhir nggawa kue lo kayak. Masa tak? Bisa rusak ya? Seker perawan. Bisa rusak ya? Gagangan ini. Rusak terus pakai lagi. Terus rusak aja. Tapi gak rusak gunungan. Pas nggak selesai. Loh, iya tau. Langsung ini gitu. Rusak ya. Seker apa? Kayaknya apa di sekrup loh. Orang emek. Jo. Ngelatin yang ngelarak. Loh, naik loh. Gini bro. Kau ning male, ning eret. Ngarit. Iya. Bisa setelane ngomong. Dari di. Sawa. Ya nek kecil kan. Iya. Mana Tiket. kecil banget. Pon gua. Ya. Ya orang ning mburi wan. Dhuwure pira? Dhuwure pira ki? 2 meter kan? 2 meteran loro itu 2 meter. Sing penekan sing pecah cilik. Sing gede-gede gak gelem penekan. Piye iki jajal? Masa dhuwure sakmono ki?
Lebih kalung ni. Elak. Kalau dia pengen. Ngawanya itu belaga saya. Enggak. Pemasangan glitter. Gimana ini meter guys, jadi malah ketok cilik. Kilo, bentul itu. Penting. Biasa lah, boleh deh. Lagi nyapa kayak ini. Ah. Jadi ke gunungannya malah rengket ya Ki. Iya. Loh, lebih dhisik kok. Ah. Sudah beneran tak dulu. Ah. Ekonomi Orang itu semprot orang. Oh, sini mbok parak nih Rono Ki. Kak mending win jupuk Rono to Ki. Win jupuk rene to. Sret, mbok olehne rene neh. Iki lho. Pelengkungamu njupuk Rono to, terus wi pucuke olehne rene neh. Oh, kono. Heeh. Ya jalan piye? Jadi maju gak mundur. Dadi mentelung rene ngono. Sret Mau ngono. maju. Heeh. Masih belum selesai. Lah ngono kan udah medun apik ta. Oh, wes sekali ya. Kok ngarep ketok. wis wae. Iki wae. Kok kuwi ta? Oke, guys. Habis ini tinggal nyemprot besinya. Oke, udah selesai. Orang medun. Medun. Itu mah. Memang duduk normal sing cagak ijo iki lho, sing kurang gembul. Tapi gen ada medun. Tapi cagak ijo iki bareng. Ready guys, udah prepare. Ini masih 75% ya. Belum ada lagi 50%. Tinggal ngecat bawah-bawahnya. Ngerapiin ini kayu-kayunya guys. Oke. Rataan belak. Meskipun gitu putihnya biar kelihatan. Gak apa-apa guys. Gitu. Oke. Selesai. Sekarang ngecat. Gitu. Oke. Ini berarti butuh rank piro? Wis diomongi Sugi mang. Lho, Oke men ki apa? 8 ku 6. Lah iki to 1 2 Dewi kan wis nek emang kan. 3 4. Lah iya. Kene siji loro telu. Uri. Kenggo sambungan 4 5.
Duri 6. Itu. Wow. 1 meter. Iki 2 meter. 2 meter pisan. Kami nang ngerasa. Wis sale nang isor. Oke. Orangnya masang dadak berarti. Ya. Reng jenenge. Tangguh dong. Pirang meter apa 3 meter, Mas? Sing dhuwur iki. 3. Sing di Wah, dhuwur dhewe iki lho. dhuwur 3 iki. Berarti tukune 3 karo 2. 3 kabeh apa-apa. Iku kan tadi ndene ning isor panggung ditali ngono ya. Lha iku ora sing guri oleh pesi anumu kewan. Rejingmu. Sindi. Guri. Yo nek gawe. Yo gawe to, kabeh yo gawe. Wis kan iki. Lha iku kok Mbak oleh ngopo? Mbak tali opo? Erop. Anu kok gak magang ngene nyapa lho. Repot bakar anu. Mbak, Wes nanti semprot. Proses ngecat. Wes selesai, guys. Ini kak tuku mur, Wan. Jadi suki kan ngemuri penak. Iki lho ngene iki. Nempel gunungan belum? Dimar apa sih? Mur, jadi suki. Mesti nek. Ya, staples engko ngrusak anu. Oh, tunggu nek tuku. Sing penting isor rek, Jar. Sing penting isor lho. Lan iki lho. Cikilan lho. Iya. Heeh. Lah sik pas juga. Lah iya. Catmu kurang apa ora? Pas. Penting isor sing kok nek turah dhuwur. Sampai kuat. Boleh ki sih oke. Lah dikencangi kentut dhewe nek iki. Nek dia gedak. Kok nek turah catno kuwi pisan. Ki lho ngisore ki lho. Sikile tok ae. Penting ki sikile kan gak ketok. Oke, selesai. Guys, ini aku baru nunggu nih Caca setting dekor. Iki arep OTW jagung bayi. Dek ini jagung bayi sing ning dukuan aku titip mae karo pake dek sing moro. Iki ning Landuk City alias Kota Landuk Indonesia Merdeka. Oke, OTW, kita OTW. Mbak OTW mampir. Wah, ini Mbak Fitri sih guys, ngampiri Mbak Fitri gitu ning Kuncen sih. Oke guys, aku harap gas dulu, gas. Aku janjian jam 3 iki jam piro guys? Lali ke jam piro guys? Ngomongku jam 3. Alhamdulillah gak udan guys, aman. Oke, meluncur. Oke guys, ya aku lagi bareng Besti. Sering. Lipstiknya pink. Oke, Besti terlama ya dah. Wis gak tahu metu. Dek sibuk dengan ibu-ibu anu apa jenenge PKK. Acara anu santiku PKK nggonku ki ya ngono padahal acara niki mek apa rapat healing oke healing santiku ki kok lomba-lomba no badine nggo healing pakai berlomba iki. lah iya aku berlomba healing
Ngono ya, ngono sibuk jere. Bayaran para to ngono. Bayarane. Dan pakai iki ada menjenguk apa jenenge ngono piye? Tilik bayi. Tilik bayi, ngene pesti yang lama juga, ya ta. Wis gak pernah war. Beda. Wis aktivitas dhewe-dhewe saiki wis iki kerjane Ridan ngene iki bangunan. Sik kerja tapi. Gak pak, cuti tuh anak si cilik. Maksudnya bar nikah sik kerja. Mesti nih. Anak timbang bayi loh. Oke guys, kita mau wis mendekati rumahnya Ridung. Ini loh, ini. Menak loh deh. Alun ya ke pedok kan. Akhir dia gak balik bumbu. Oke, ini loh rumahnya loh. Ini acara apa ki? Pesih desa apa pi? Kok ini bendera-bendera. Nih rumahnya Ridung. Yo main Mbak Anu. Mbak siapa ke? Lali aku. Dulur Rida kayak ki. Seneng. Kalau wangi guys. Kai. Ngeluapoknya pen. Cereng. Mbak iki. Oke, sudah sampai. Yuk kita turun. Jolali kadu. Cereng. Oke, sudah sampai di rumahnya. Ridu. Kilewang guys. Cereng, Bu Ibu. Saya tak, iki udan-udan helman golek apa to? Kok gak payungan ta? Lah kok ya iso numpak motor karo ngene. Ya Allah, repot-repot udan-udan golek pentol sing golek ya Allah. Ki wong ki helme jane cuti cepat nggih. Aja Mas kok mbok. Mbak. Ya ini kok yo enek es podeng. Lho kene ki apa-apa eneng. Guys, ya ini kok enek es podeng ki lho. Eneng sego putih. Sing ra eneng ki Siap. pupuke. Wah. Guys. Dihidangkan es podeng. Udan-udan padahal. Apa ki jalukane HP-mu ganti sing kamerane api. Iya Nek kok ngevlog anu tak utang sih engko. Iki lho, engko bar apa? Bar buka celengan kok tak utang. Saya engko arep buka badine oke.